Oh lur, madang apa ae hari iki? Edisi sedinoan madang serba sambel. Wes madang apa durung iki dulur-dulur? Lek durung madang, yo madang bareng tak kancani. Sing pertama, edisi kali iki sarapanku karo sambal tomat, sambal favorit, koncone wak nila goreng karo kol goreng lalapane timun. Peh, sewenanganku pol iki lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak tau mencele blas sih lho rasa sambal tomate karyae bojoku. Enak pol geduk surgane donya tenan. Wes lek mangan model ngene, engko pasti bakal limbuh sampai sambale koret-koret. Auto, telap-telep iwak nilane iki lek goreng juga pas, gak kegaringen. Mbuh sambal tomat digandengne lawuh gorengan apa ae ndek mulutku akeh cocoke ya. Loh kan bener rimbuh. Payah wong iki sambal dikancani kol goreng tok ae wis enak lho. Apa meneh enek lawuh liyane? Peh, jos gandos. Awane bojoku nyoba gawe sambal kemiri. Carane ki kemirine disangrai sik sampai mateng. Terus diulek dicampuri lombok, bumbu karo banyu. Nah, koncone kali iki aku gawe terong bakar. Iki lho penampakane. Tak tambahin dok ceplok. Bismillahirrahmanirrahim. Haluk, enak ternyata. Tak kira lek rasane bakal aneh apa piye. Ternyata jos gandos lur. Rasa sambal iki gurih, enek rasa khas teko kemirine. Cocok banget digandengne karo terong bakar. Enek rasa semuki-semuki gosong enak ngono lho teko teronge. Auto telap-telep iki lek kumangan lawe kendum karo bojoku lur. Enak dicuwili ndek layah ngene ya. Sampai imbuh-imbuh, biyuh jos gandos. Bang ini aku mampir ndek kene lur, ndek geprek sai. Aku tuku ayam geprek sambal bawang. Mari kita santap. Bismillahirrahmanirrahim. Enak sih iki. Coba ayamnya crispy, jerone juicy. Tapi sambelnya kurang. Sak endi le. Pengen nambah sambel jane. Tapi berhubung iki aku sak porsi kurang wareg, aku nambah lur. Nyoba sing ayam geprek sambal matae. Gak salah pesen aku. Sambal matai jos, cocok digandengne karo ayam crispy. Suweger sambele. Yo auto telap-telep. Encene lek tuku model sego ditakar mengkok koyo ngene, lek sitok ira wareg iki lho. Minim loro lah baru wareg ya. Bayuh ditutup karo es teh. Mau mantep. Yo wes, mong kuwi sing tak pangan dina iki lur.